Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur alumni ITS, dosen karo karyawan ITS, karo adik-adik mahasiswa ITS, gawe ngerayakno Dies Natalis ITS sing ke-57. Ayo kabeh melu festival dolanan 10 November. Ono gubak sodor, ono betengan, ono egrang batok. Dino Minggu 29 Oktober jam 5:30 isuk nang bundaran ITS. Ayo cuk, melu kabeh. Vivat!